sibuk. Ya. Lagi sibuk. Sabda pandita ratu rogoh-rogoh wae gak metu-metu. Lah ya, aja tirek gerogor tok. Iki kok jeru ngono lho Pak Dik. Ora wae. Mbak Gia. Apa perlu aku ambil sendiri? Kenalin dong Mbak Gia membernya. Ya Allah kenalin. Oh, ini member. Ya Allah. Ini mantan tetangga. Oh, yang di? Yang di Ciledug. Oh. Pertanyaannya kok yang di gitu. Yang di, ya kan dirimu rumahnya banyak. Masya Allah. Saya selalu beli perumahan di mana aja. Pengen jadi ya maklum kan tukang kontrak sono sini gitu ya. Iya. Pokoknya sekarang GM namanya ya kan. Apa tuh? Kia emang paling mulia. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Asap depan diteratu. Mau seliramu. Radio sisi anggur. Aku fokus di kelilani. Tresnaku Jambu alas masih. Jambu alas. Jambu alas. Hari satu. Monggo monggo. Kagem keluarga Bojonegoro Ponorogo. Kelingan manis asam goreng kelingan ramah keboyong terus tolan kasih sayang karep atiku kelakon dadi bojone sakno sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno ana longso rasane ngati yen aku ra kelakon melu duweni monggo warga besar Bojonegoro
ngati-ngati ora bakal loro ganti. Ngapusi Sumpah janji arep sehidup semati, senang lan sedih pada bareng dilakoni. jambu alas dek manis rasane senajan bilas tak enteni rondone sayange wis duwe bojo Bojone loro nanging aku wis kadung tresno ana longso rasane ngati rasane ngati. yen aku ora kelakon melu duweni kulite ijo sing kakak wis duwe bojo ada bola ada semut durung randa aja direbut Cek. Ya, namanya siapa Bapak? Iya namanya siapa? Mas Men, Pak Men monggo Pak Men. buka siti Senang lan sedih bareng-bareng dilakoni. jambu alas adik manis rasane senajan bilas isih enak rasane sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno ada longso rasane ati yen aku ra kelakon melu duweni matur sembah nuwun kagem keluarga Bojonegoro. Monggo Pak De. Monggo ingkang ngersakake
monggo. Lah kancane pundi Pakde? Monggo Pak Bagya.
dan semangat Iya. biar kanca-kanca iki jan ketok nom-nom kabeh gandeng-gandeng kabeh lho masyaallah ya. Langsung entuk surat meneh pamurutane Piye? Prawan Kalimantan kalian Sri Huning. Sri Huning. Kalian kalih Pak Pardi nggih, Pak Pardi nggih. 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 Nanti juga Pak Lurae, ada Pak Naryo, kalau Pak Bagio nggih. Kono kae wis di Wis kabeh absen langsung. Absen ya. Caketan sajroning ati. Hae, hae. Caketan nuntun saya marani. Aku kowe dadi karwa. Mergo laran ing Matur sembah nuwun. Bayu Sound Sister. Bersama Yohan Anugrah Mandiri Jakarta. Asik-asik. hatiku tak Sangat
spesialan ke Sragen Tina. Yuk para pasukan batik hiburan di penghujung acara monggo. Ayo Sragenan, mana pasukan batiknya? Nyage ayo toh. Ibu Siti, mana Bapak Sun, Pak Darmuji mana, ketua panitianya mana? Aja kamu lana sarung, aja kamu lana sarung, aja linggih-linggih wae, campur sari indah kirana. Ben radio akeh metune. Masyaallah. Bismillah. Matur suwun Pak De. Sik. Bareng sing swasta kok malah dikasih. Oh iya sabar. Sing sabar. Ake Nurban jiwa raga. Ngundang rasa.
Aduh, jan. Ake Nurban jiwa raga ngundang rasa tomete sing kalbut mugi Gusti lelane kasalutan sakinawa mati. Rihuning buat Mas Fajar Desa. Mas Agus mana Mas Pardi? Nova Lamunan. Oh, lamunan. Katanya dia tuh selalu melamunkan aku. Ini masa sih? Iya. Aduh, sepertinya kamu menghayal. Ya, iya sih. Nanti ya tante bawain ya, nak ya. Oke, lamunan. Siap. Ya, entek nasi Pak Pardi mana Pak Pardi? Pak Pardi, Pak Pardi. Lagi Pak Pardi di mana tuh Pak Pardi? Pak Pardi. Ketresnane wirat maya. Fajar Desa, jo. Senadyan wekasan nira rating lena ala benar. Monggo Mbak Parli. Se.
Mas Pardi lagi sing njaluk lagu malah ndelik wae iki lho. Apa? Hah? Apa Pardi? Ayo. Katresnane Wiratmaya ditati dening Rara Sining. Senadyan Kasih masuk. Matur sembah nuwun pamrutanipun saking Bapak Parti sampun paripurna. Senang deh, senang. Oke, digerakkan tubuhnya, kita goyang bersama dengan bintang selaras. Herfur Community. Hesa. Oke, Kepalanya digoyang dong. Asik, asik, asik. Oye, oye, oye. Asik, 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 asik. Mana gerak senamnya? Ayo gerak senamnya mana? Senam, senam, senam. Ya kancane Negeri Dapiran Alerap-lerap Banyune Sagara goyang.
seluruh peserta Carrefour Senam Community. Apa kuwi? Menambah kebahagiaan dari kedua mempelai. Semoga Vicky dan Mutia menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, dan warahmah. Spesial kembali Bapak Lurah Mojosare. Wow. Kalau sudah ketemu dengan semuanya, aduh luar biasa. Katon Art luar biasa.